cik cik. Dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku godho ati rinten siang dalu kinorban jiwa raga ngundang rasa tumetes sing kalbu ler nguyai segara adatan bisa ngeluluhke atimu suwe nggonku ngenteni liwunge ngatiku antuk jambi dadi sawiji nadyan apa tak lakoni mboten ngantuk Pak Bu alah ngomong tak matur nuwun Pak Supeno nyuwun ngapunten Bu Dewi ndek siang kula rapat ijeh to iki ijeh karek aku ya wis matur nuwun iki Mbak Tika karo Mas Zainul mesti wis bubuk ya sampun nggih nganten anyar aja Sabdo Pandita Ratu mong sliramu dadya ing sisihku mugi Gusti nylirani tresnaku bakal ginawa mati atur pasungsun matur nuwun liwunge wis diobati Mas Ariman iki sobekmu wis kena loro ayo mana ndek mansur aku ayem aku ndar kok iso ayem kowe teko ndek awan aku diperenguti karo Kang Peno terus sender minggat ning endi menikan tapi yo ono bejane lho Mas bejane ya aku sing pikiran kok iso pikiran karo apa biasane naipe kowe ganti aku bare ngono nek aku iso ndonga ora apa-apa aku belas ora iso ndonga ndar sing ora perkara iku mau tak delok streaminge piye lah wong nganten urung mbok ijabno wis mbok donga aku lah saking bingunge lah piye lah mantene urung ijab kok wis tak dongakno aku diamung masyarakat umum iki mau berarti kowe iki termasuk naib sing kemajon maksudnya kemajon lah urung mbok ijabno wis mbok dongani kan naib kemajon aku malah kudu guyu dhewe perkara kowe iki mau ayo biasane naipe sender ya malah diganti Mas Heru aku yo ngono Heru apa omonganmu ade Heru dulur-dulur kene iki wis ngerti nek Sariman jenengmu ora ana Heru kok Heru Sariman ben ketok rada gaul ngono lho mentereng ngono ya mosok mbok tambahi Sariman ketok ning desa nek katrok Heru Sariman kaya kowe jenengmu Sender mbok tambahi aku jenengku asline gak Sender lha sapa Erik Estrada entot ah
orkestrada kaya wong luar negeri pegaweanmu nek percaya. Wong nek prei yo ngedos kaya. Lho, aku iku blasteran lho, Man. Blasteran apa? Mbok karo bapakku iki ora wong sembarangan wong daerah kene, Man. Mula piye? Lho, ya bapakku asli Jawa. Heeh. Mbokku Gibas. Lah ya apik. Pranakan wedhus kowe iku. Ndak kok pranakan sepedhus. Ora kowe tak sama kok ketok susah, ketok seneng iki perkara apa, Man? Aku seneng susah iki ya. Mulane kaya malam hari ini iki aku asine. Jajali rene ndak omongi. Piye. Ora apa-apa. Kowe iki iso seneng perkara apa, Man? Kowe ora bahagiane Kang sapa? Pak Supeno. Pak Supeno iki. Karo Bu Dewi. Si bahagia aku nogo. Masa iya? Lah gawene ngene iki nyeneng-nyenengno anake. Putrane Mbak Tika karo Mas Zainul. Iki cik bahagia karo aku nogo. Sebabe kok kowe bahagia perkara apa? Uripku hari ini bahagia. Aku seneng nek karo Kang Peno cik seneng aku. Lho, padahal panjenengane iki duwe kajat, dikajat walimatul aurus nikahke putra putri seneng-senengan. Seneng-senengan diteramekno nanggap Wahyu Manggala. Di streaming pirang-pirang YouTuber, TikToker sing paling lagi ngetren Facebook Pro. Kowe ya Pro. Jarine kowe ndek iki kok nganu Pro ya apa? Promak kok nangkes mau. Ancen rumah sakit kena lambung arek. Lah terus antarane panjenengane Pak Supeno iki cik karo Mas Sariman. Aduh, bahagiane malam hari ini bahagia aku. Pak Supeno iki bahagiane luar biasa. Tapi ijeh bahagia Sariman. Mosok lho. Lah ngene iki apa wae jenenge aku wis bahagia seumur hidup e. Tenane, Man. Kowe bar entuk hadiah. Lho, ora perkara hadiah. Kowe bar entuk TV. Ora montor mbok ijolno. Ora ketekanan dealer mobil. Ora. Lah apa, Man? Bahagia aku masalah keluarga. Keluarga. Ya padha kan Pak Supeno ning jek bahagia aku. Perkarane keluarga bahagia. Alhamdulillah. Ya. Anakku sing SMP kelas 2 iki. Wedok. Meteng lho. Ora ampuh piye. Jek bahagia aku ngene iki lha apa Kang Supeno jek kangelan ngawinno nikahno. Nek Sariman bocah tak umbarno meteng dhewe lho. Sariman. Ketok. Amin di kolom iku. Man, apa? Jenenge wong kebahagiaan iku paling gak siji. Ngapa? Entuk kanugrahaning Gusti kaya panjenengane Pak Supeno dalah Bu Dewi entuk keluarga anyar. Anyar nih cek kangelan, cek duwe gawe, cek nikahno. Lah anakku mandiri ya, tak mbarno meteng dhewe ra mandiri. Angel duwe anak kaya aku. Tan mongko anak wedok ijeh perawan dah. Urung duwe bojone kenyataane kan mandiri meteng dhewe. Meteng dhewe ora usah nikahno, ora usah digawe ngene iki ngopo, ngentekno duwe. Iya ya, Man. Nek meteng dhewe ora nganggo dana. Piye? Lho terus anakku laris lho, Ndor. Kok iso? Wong dina lanangan gonta-ganti, ora ampuh kowe. Kowe duwe anak kaya aku, ora duwe. Oh, berarti cara bahasa Inggrisnya anak iki ndebegengge. Oke, ndak ora. Lah kok laris gonta-ganti Man Sariman? Tak omongi ya Le. Kowe dulurku sing ganteng dhewe, kowe dulurku sing tak pinasih dhewe. Nek jenenge anak kuwi meteng tanpa duwe bojo, iki jenenge ora kanugrahan, ora kebahagiaan, ning musibah. Iku sing pikiranmu cethek. Nek pikirane Sariman iku jenenge bocah mandiri. Ora ngrepotno wong tuwa. Ora usah nglamarno, ora usah nikahan, ora usah langsung meteng wis diputu, ora usah ragat, Bro. Beda kaya putrane Pak Supeno. Apa Pak Supeno iki sing ngragati, sing ngawin kono nikahan. Ah, kakek rengkeng entekno dhuwit, ketoprak. Ijeh mikir sok mbene yo. Nah, sing ngene ketoprak ora tau main kok. Piye wis ah? Cara ning donya ana menungsa kaya kowe kok 8 menoh. Wah, rame iki. Mulya kabeh cah lanang-lanang. Ora masalah, ning anakku kan laris, Bro. Angger dina iki lho, wah montore gonta-ganti. PCX REK kuwi lah aku bocah lari sing ngene aku. Sing nguri nganggo mobil Brio. Wah, bahasamu. Rupane rada kuning sithik-sithik ngundang Ari tukang orjen. Mosok le. Sing mosok anakku dikeloni tukang orjen. Sing kadelok. Mulane karo aku musuhi terus. Lho nek sing iku aku ngerti Man. Apa? Bareng sing nguri dhewe rada grimis udan kae. Kok ana Honda Scoopy tulisane apa? Udin Pagoda.
Bar iki anakku ya dirombong tukang musik nek ngene. Mulane aku nek ning kene kok dimusoi terus. Angger nyanyi kok diselerengno. Kuwi cangkemku apa orjene sing kleru? Ternyata orjene gething karo kowe, musike gething karo kowe, perkara anak meteng. Ora masalah. Man. Ikhlas. Anakku meteng ora apa-apa. Iku dosa ya, Man. Dosa iki urusan mburi. Aku ora tak pikir ngarep iku. Urusan diurus bareng-bareng, sing penting ngurusi Sing penting ngarep bahagia. Bahagia tek dosa tek mlebu neraka tek ora peduli aku. Ora digagas. Ora gagas. Tenan iku. Wes ora peduli wong akeh kancane neraka kok. Tapi meteng lho, Man. Lah, Urung ana bojone lho. gampang. Man. Ijanan. Ijek. Aku nempel. Engko tak ngejak Joni karo Mentolo. Mas Aris. Mentolo kowe. Yo karo mendem, Man. Cangkemem. Lah anakku mbok surungan arepan. Lah kowe kandha dhewe timbangane saben dina sing dolani anakmu, sing ngapeli anakmu liya-liya wong beda tumpakane. Lah kowe kok malah bahagia kudune kowe iki prihatin. Prinsipe seorang Sariman, Piye prinsipe, Mas? seorang anak ora masalah. Terus Anak ilang gawe meneh iso. Tapi nek jenenge bojo tak pertahanno. wah ya Allah. Lah nek anakku meteng gak masalah, Ndor. Sebabe kok ora masalah. Tak takoni saiki. Oke tak jawab. Lara ndi anak dikeloni bocah karo bojo dikeloni wong. Terus digondol minggat. Piye kowe? Lara ndi? Ayo lara ndi kowe? Oh. Anakku karuan genah sing ngeloni bocah ketok tak kawino bar. Iya. Nek bojo iki lho. Iya, Mas. Bojo terus dikeloni wong digondol minggat. Piye kowe? Lebih sakit. Luwih lara iku. Sakit dalam yang terdalam sampai usus jeroan. Lara ndi kowe? Iki apa kok? Anak apa? Anak apa? Gitu, Bos. Korsine pokoke tak piye, Bos? Korsine kok ceblok iki mesti tukang panggung piye, Rek? Sing rasa apa? Aku jagongan karo kowe kok. Lah iso ngerti-ngerti kok ceblok kok grobyak. Berarti nek anak dikeloni wong liya iki gak pati lara ning malah bahagia. Bahagia tek kaweno iso. Mergo ora ngragati, Ora ngragati. mergo ora mbandani, mergo kanthi terima bersih. Terima bersih. Ning luweh lara nek Bojo dikeloni wong terus ilang iku lara ndi Ndor karo iku. terus digondol. Gondol ilang ra balik-balik Ndor. Ini terus piye Ndor? Sik, Lara ndi Ndor? mending sik. Pak Bos, lho. Pak Peno pundi nggih? Napa? Itu pinara kene. Kenapa Ndor? Ape nyilah bendo delok. Wih, jas Bos. Kenapa Ndor iki? Bos sing dungu ame nyilah bendu, Man. Ana urusan apa karo? Yo ora ro siap. Awake kan jagongan lho. Oh iya omong-omongan Aku ya, kan Mas. jelas. Iya. Lara ndi Ndor anak dikeloni wong. Nek anak dikelok dikawinno dadi. Dadi Nenek bojo. bojo dikeloni wong kok nganti malah digawa Lunga. Kamangka bojo ki sigarane nyawa. Nyawa. Ana tetembungan sedumuk bawuk sinari bumi. sedumuk bathuk senyari bumi kok sedumuk kerupuk apa? Sedumuk bawuk. Bisa. Cangkem angget cangkeme. Apa Biar ya iso. piye? Iki lho bos takoki. Sedumuk sinari bumi. Lah sing bener piye? Sedumuk bathuk Iku yo ana bathuke kok, Ndor. Iku yo ana bathuke kok. layak kok di anak miso meteng. Iku yo ana bathuke. Perkara bathuke luyu. Bejane kowe mangkat Ndor. Lah nyapa, Bos? Ndek awan utekku kudu bosok. Dagelan ndelogok jaran. Lah kenapa, Bos? Wong dagelan ki ndinding nggonku nek sepelan rak ya apik to. Iya, Bos. Lah wong dagelan siji ki disepel lho gak ngerti ya. Dijak omongan yo malah mblarak-mblarak. Bingung ngono maksude, Bos. Kok bingung. Lah terus Lah wong ancen dagelan stres ya. Kudune iki sing dageli ya melu stres. ngerti aku Bos saiki, Bos. Perkara apa napa? Sebabe apa Sariman kok sampean arani stres? Critani Ndor. Perkarane berarti mikir anake sing meteng. Anakku meteng lho. Meteng, nganggur. Bos. Ampuh lho, Ndor, meteng dhewe lho. Meteng nganggur lho, Bos. Sik tak takon. Ampuh lho, Bos. Ini Bojo anakku lho waris lho, weke rino wengi lanangan botak tapi Iya. sedumuk bathuk senyari bumi. Meneng sik to iso. Aku iki kepengin takon anakmu Lara kok gal. lho luweh lara ndi bojo dikeloni Keloni wong. Lah kok mbok nekno lara cangkem ditapuk.
Iku kok dirembuk. Aku ki pengen ngerti, anakmu ku rak loro. Loro. Nini Karo Nunu. lah iya. Kenapa anak dagelan nek jeneng nanging ayu ini karo Nunu ngono ae. Lah iya, sing meteng iki lho sing sapa? Ya iku Nunu. Nunu. Lho sik to. Nek ayu ngono ki masakku ya ayu Nini. Ayu Nini. Awake ya kuning. Kuning resik. Lah sing Nunu ki malah awake iki ireng. Lah ya pancen Nunu ireng arek. Kok ya iso meteng lho ya. Wis sampean rak ngerti to. Yo karo aku. Nek aku ki rak wis hafal Sampean paham karo Mas Sariman. keluargane Sariman ki piye iki hafal. Egal cek egal. Anakku loro. Sik to menengo sik. Kowe nek roh jenenge Nunu awake ireng, ge ana wulune barang ngono lho. Lho kok iso meteng ya? Tak omongi kok. Bocah lanang ku harus ayune pancen ayu Nini. Lah iya. Ning calanang harus digoleki ora Nini ya. Lah sapa sing Nunuke. Perkarane Nunu. Padahal Nunuke ireng lho iku lho. dadi meteng? Meteng gol. Masyaallah. Selamat ya, Man. Alhamdulillah aku seneng kok bangga. Iya, bangga. Cara sanikahno meteng dhewe. Lah Lah iya. kowe duwe anak kaya aku. Ora duwe. Ora duwe man sumpah lho. Lah ya wong Nunu kok ya ana sing doyan. Gelem iki lho ndak perkara Padahal ireng lho gol. Lah iso. Iku nek ora wong mendem ora doyan lho gol. Lah iso. Iki tenan iki berarti Nunu ya sing anu ya Sing wis aman gol aman wis. aman wis. kok aman ini. Tak lotre lho arep cetha cah lanang sapa sing Mbok lotre. tak lotre. Oh gak Jenenge ngenteni sapa wae? Jenenge sapa? Akeh ku. Akeh siji. Yo tretung sing mbok critakno tukang nggo mobil Brio barang mau. Nggo Scoopy barang melu ketoke. Oh. Iya iya. Mulane aku anggar munggah panggung Wayu Manggala dimusuhi. Aku yo Sutrot pagoda ya Mas. Wis iku padha wae tunggale iku malah tondak tanduk jare iku. Iya wis. Lah terus pitakonmu mau piye Tajal? Aku nek upamane ngerti ya tak melu jawab. Jajal jelasno. Wis ta rada cedhak kene. Aku lali gol takok apa mau. Anu bos perlu digolekno kabel sing rada nglothok piye bos? Ora sah. Aku pengen ngerti. Iya iya. Aja mbok cekel ya. Apa? Iso kaya ape nyabrang ya mati gandeng. Jane nek apa ta? Nek apa masalah apa? Luwih rekoso ndi? Nek anak meteng mesti ana sing tanggung jawab. Dikawinno wis rampung. Beres. Sing buri mau Iki lak ngene lho kalau ceritane iku. Mau kan aku kan jagongan misalkan. Ya. Terus bukan anakku ngono lha iya. Tapi mau solusine wis ketemu kok anakku wis tak nikahno karo sing Nini sing Nunu mau. mau sing Nunu. Mbok lotre. Wis ketemu wis. Ketemu. Lah sing cerita ngurimu. Sing takon buri. Iki mau kan ceritane ngene kalau. Iku lho sing Ya, sing diantari mek pindho kok. provokator iki kok. Sing mindho ya Din. Aku roh ngono kok. Kok beras roh ngono kok. Aku mau cerita mau apa anane yo. Ah iya rada ngene. Iki lak ngene lho kok. Aja dadak cedhak ayaman. Aku lak kandha karo sendor. Nggar laron dindor. Nah, Anak nek anak dikeloni meteng. terus anak-anak nu karuan kena bocah tanggung jawab. sing terus ana bojo bareng ayo to sing ana bojo Iya, mangga iya. sing ana Bojone kan iki mau ceritane kan bojoku kan jek apik. Gak ora ngono mang. Ojo pindah. Mah aku ceritamu gak ngono. Ora iso mang ceritamu gak ngono. Baleni. Ceritane lak ngene ta. Coba diulang. Bojo lara ndi anak dikeloni wong karo bojo dikeloni wong terus digondol lunga ilang minggat ngono lho aku mau ngono tok kok. Alah aduh. Alah kesuwen bos tandak kali gocine kewus cempleng. salamat Alhamdulillah. Candak kali gocine. mboten sesuk is anu Wahyu Manggala prei 2 hari Nggih. tanggal 14 Sabtu. jenengan prei napa tanggapan Prai terus. Oh, prene perkara mosok- mikir anake mau lho, Bos. Gak wis dikawinke aku paham Oh kok. iya iya, lotrenan. Dilotre. Tanggal 14 nderek kula saged Ora iso. Wahyu Manggala main nang nggone waru Waru Rembang. lapangan. Aku tanggal pira? tanggal 14. 14 Aku apike gak mangkat bal ana sebabe. sebab apa Ndasku mesti ilang. Lho, ora iso. Aku ora iso apa?
Ora man. Perkara iki ngono. Lho, iki jarene wis rampung. Rampung tak urusan. Anakem wis mbok rabekno, wis mbok lotre, wis entuk bojo. Ya anakku tapi sing mburi iki lho. Sing mburi apa? Sing dikelola. Jare gak mikir ngguri, mikir ngarep ae. Ya, Kayak mau ngomong ngono lho ya. Ora usah dipikir sing ngguri, ngguri tek cemplung neraka, cemplung sumur barang dengah, sing penting ngarep. Kayak mau ngono lho. Nek urusane ning akhirat mburi. Iki urusane karo mogol ya, Bro. Mati lho, Bro. Kok iso urusan karo mogol apa hubungane karo bose? Iki mau perkara omongan ngono terus dhek raine terus abang. Duh, perkarane abang iki ora perkara omonganmu, Mas. Perkara apa? Kepengin ngletak sirahmu. Ya malah lara nek. Ini lho, Pak. Iya Bib. Aku ngomong iya manane. Iya, iya. Maringi contoh karo mempelai berdua. Mempelai berdua. Mbak Cara Tika. kaya ngene iki mau jenenge tetembungan paribasan digondol wong ilang ra masalah. Ora masalah. Kabeh mung Gusti Allah wis nyiptakno. Tapi man, Heeh. sik saurunge mbok tutupno. Iya. Kowe kandha nek luweh lara karo lara. Heeh. Mergo ning donya ki ana unen-unen lho, Man. Iya. Anane rumah sakit mesti ana wong lara. Lara. Anane wong lara mesti ana obate. Obate. Lah nek wong lara mesti duwe obat. Obat. Saiki kowe Heeh. ternyata anakmu meteng wis entuk obat Obat. perkara entuk bojo. Bojo. Bose. Iya jajal. Ayo bose. Bos iki wis entuk. Lah iya berarti bose mlara entuk obat. Apa ngene, Mak? Obate luwih apik. Luwih apik timbangane mbiyen. Luwih enom. Luwih enom. Sak anake. Sak anake. Kok kamot. Lho, yo kok yo Maksudnya Gusti arep ngomong sekarang terus lah bos loro. Maksudnya kok kamot pira? Maksudnya kok kamot nampani kayane ngono Lho, lho. ora masalah, Man. Usia bukan hanyalah untuk Aja bolak-balik ati aku. Aja bolak. Ora. Tenan ya ya. Lara wis entuk tombo, Man. Lara tok tombo. Apa kowe kepengin lara entuk tombo? Bojo pateni kowe terus golek tombo. Ora iso nek kaya mogol. Lho kok ora iso? Ah mogol ana duwite lha aku blas kok. Carane no. Carane piye? Mlebu ning TK-TK. Heeh. Golek sing bocah goblok. Pek bojo kowe nyaingi bos mogol, kowe luweh cilik gak luweh kondiang. Ya terus aku mlebu patroli ngene. Ambil bos itu tonggo. Pertanyaane. Amonah lah ora sate kok lah wis aene kok. Pak Sukono sehat walafiat. Pak Sumeno, Pak Sumeno. Pak Sukono. Wong pancen jelantane Nggih. menungso ki wong lakune wong urip ki kabeh ora ngarteni ya. Amin. Iya iya iya. Aku malah bersyukur alhamdulillah. Mulane aku apa mengklarifikasi omonganmu. Bosok kowe aku ngomong klarifikasi apa jajan. Beroh klarifikasi. Apa? Dagelan desa ki lho. Apa? Klarifikasi iki apa? Kita bersama. Cinta bersama untung. Ono klarifikasi kok cinta. Bener nek dagelan cedak tambak ngrupami iso kaya urang. Apa jajan? Mengklarifikasi. Klarifikasi. Menggenahkan. Iya diceritakan. Cara basa menterenge mendunungo ngono lho. Kan aku jenenge guyon-guyon karo sendok. Lah, Nek ra roh nek sampean ning mburiku, nek sampean termasuk krasa berarti ya nek aja rumangsa nek ra nglakoni berarti kan rumangsa kan Iya, nglakoni. nglakoni. Kabeh mesti takdiri Allah Subhanahu wa taala disyukuri kowe setuk tombo. Kaya kok Allah Subhanahu wa taala. Bocah cilik ya mesti. Iki tak garis bawahi, tak Nggih. genahke kalih panjenenganipun mempelai Berdua. berdua. Puji lan dongaku Amin. muga-muga le dadi manten langgeng jenenge wong omah-omah ki mesti ana watu sandungan. Betul. Amin. Mulane nek iso watu sandungan ki dirembuk ditata sing apik kanggo apa? Rumah tangga yang akan bahagia. Ini ketua ayo omongane ngene iki. Iya. Iki jenenge Lah ben diarani. ben ketua gak tau ngomong Gak tau iki ketua sing diarani kenonder. Kenapa ya? Wit gedang mbok pakel. Maksudnya Ngomong bangkal gampang ngaponi angel. kok iso lho? Lah dhek ngandani manten ndake-ndake undeke ping pira? Man, Mantene kok dirundene lho. kemang wis jaluk ngapura. Sepurane basa coba lembon ati ya, Mbak. Ya sakjane ya, Mbak. Iki tenang. Ya, Mulane muga-muga mantene. selalu aku Hebat. berbahagia. Jin. Sing wigati iki selalu mendoakan. Jarene wong gelem donga dinunga ki Iya. insyaallah bakal diijabahi, Amin, amin, bakal diparingi. Sapa wae sing gelem ndongakno insyaallah uripe bakal yo
kepenak. Amin amin amin. Iki mau jane ngono kepengin ngomong akeh Mas. Mas. Ning mergo panyuwunan cerita saka panjenenganipun Pak Peno terus lakone ya memang lakon iki kudu tutuk. Lah iki lek wis jam 3:04 ya ketopraknya nek kira-kira dibari jam 5 ngono lho Mas. Nyantai kok. Oh barang ketuane ketoprak karek badine kok nyantai kok. Ya tawani kono gelem ora. Kersa Pak bari jam 5. Ora nunggoni. Ora nunggoni Pak. Ora ana sing geleman berarti iki njaluk sak titahe utawa sak tutuke lakon. Wis barang ketuane ra aku kok aku maca. Mboten sing wigati matur nuwun iki mau ana dulur Semarang, dulur Sumatera, rawuh sedaya matur nuwun rawuhipun. Muga-muga sesuk kondur pinaringan keselamatan. Amin. Khususon Pak Peno. Amin. Muga-muga tansah pinaringan karahayon. Amin. Pinaringono keselamatan, pinaringono kesehatan. Sedaya wis tansah pinaringan berkah. Amin alhamdulillah Mas Ndor. Nah, lho kok sing nampani. wis sing nampani. Wis sing nampani ya kok sing nyanyi. Sumpah iki ora apal aku. Angga wis nyanyi. Sik to. Suarane jos. Kok terus mbok buaki ya duit kok dibuak. Dosa lho Mas. Dosa lho Mas. Sing ngaturi dulur lho. Oh gak tak buat tak selehno. Tan mongko sing nggawa dhuwit kudu wani nyanyi. Dhuwit tak beleno kowe enggak nyanyi sing nyanyi kowe. Sing nyanyi kae. Sapa sing mbok nyanyi sapa? Mas Angga. Nggih Mas Angga nyanyi. Monggo Mas Angga. Pelawak nom. Sapa? Mas Angga. Lho iso dibuat. Aku ora karepe Sariman kok mekara mau siji tok iki lho meno. Gak iso nyanyi. Gak iso nyanyi. Mas Angga ya. Mas Angga. Siap Mas Angga. Gue sepel aku. Iya piye? Iya. Sepelam kok mberamen. Dekne ki angger ketoprak anyar. Lah aku arane mau apa Mas? Ketoprak Olron 1000 negara. Ketoprak 1000 negara. Ya wis ayo Puspita Nala panyuwunane Mas Angga ben nyanyi dhewe. Mas Angga nyanyi dhewe. Spesial. Asline iku mau ya arep nyanyi dhewe ning kanone dikanoni Sariman. Mboten no. Dari Mbak Septi. Mbak Septi. Iya, Mbak Septi sing pundi? Septi sing pundi? Oh, Septi. Septi. Sik. Aku sing dikenalno Sariman jarene Septa Septi iki Ndi iku, Man? Iku, Man. Rencana bojomu mbok jelo iku. Jangan Mam. Pak Septi bokonge gedhi Pak Ndok. Oke. Iya, Mas. Oke, Mas. Puspita Nala spesial. Asem ngrasakno Sariman sebelah berarti. Berkah NBS Yusona Gold Semprong Music Matane RHS Production. So
meneh. Swara swara lanang gangge wedok. diangkat wedok ya Gak isih apa-apa. kuat. Hebat kowe, Sep. Nggih, pangapunten nggih. Iya. Lan aku matur nuwun banget Wah, kalih dulur-dulur. kanca-kanca seniman lumpuk. sing sampun nderek mangayu bagya, nderek kumpul wonten iki. Amin. Sedaya pikantuk kaberkahan. Amin. Muga-muga do laris kabeh. Amin. Oke. Termasuk Mas Ariman. Oh, Mas Ariman tetep laris, Bos. Laris. Ketoprak 1000 negara, Bos. sewu nopo. Nggih, omongane. mangke sanes medal disambung malih. iya. Khususan Mbak Peno matur Matur nuwun, Mbak Peno. Ana kekurangan ben lakone tuntas. Oh Matan, iya. monggo. Pinggir matu ayo, ndara-ndara ayo. mestine ndadekake tandha pitakon nganti jeneng sira tak papanke ning Kadipaten Penarukan. Pancen kabeh kuwi mau. Ana wigati apa tinaku Citra Bejumondo awen Kadipaten Penarukan kuwi. Wis dadi sumpah lan tekad. Aku pengen balekake kajayan ning Majapahit. Kanthi cara aku bisa ngrubuhake Kasultanan Demak Bintur ing Kamangka. Dimen aku bisa kelakon dadi ratu ning tanah Jawa. Aku kudune duweni partisara. Ing kamangka wektu dina iku partisara kok regem. Mula kanthi kuwi partisara weneh ana ing tanganku. Tak jaluk Partisara ora bakal ndak wenehake marang kowe. Iki tak totohi kanthi salebare nyawa. yen ngono tak rudo paripeksa. Putra mantu ning Kasultanan Demak. Ora gelem. Apa karep nganti tumapak ning Kadipaten Penarukan kowe nyempalani lan Aku mung kepengin baline Ratu Semenanjung. Kudu saka tanganku. pengin jaluk baline Ratu Semenanjung. Langkah ono mangkene Bupati Penarukan. Bos Bos maju bos Tak jaluk lawan kowe aja mbacuk. maju sak jangka medhot bruning Ratu Semenanjung. Aku ndur. Iki karep alamun toke pengen jaluk baline Ratu Semenanjung kuwi dudu kowe sing kudu temeka ning papan. Banjur Aku njaluk Sultan Trenggono kang supaya tumapak ning Kadipaten Penarukan. enten Nanging paweling aja nganti nggawa pandherek prajurit kang mau bedomo. tak wujuti apa sing dadi. Oh tidak, ayo. Monggo, Kanjeng Sultan. Minangkani pamun. Ora ana bedhama sajroning sapatemon iki. Matur suwun Kanjeng Sultan. Adipati tunggal kula. Maninggu. Kini nganti ana niat lan sediamu balela marang Kasultanan Demak Bintoro. Papunten Kanjeng Sultan. Ngantos Adipati Tunggululung mirung kampuh jingkung gajah gelar Bondan Tanpuratu wonten ing Kasultanan Demak Bintoro awit kula menika nggadahi rasa iri lan meri katahing Adipati pamancat wonten ing Kasultanan Demak Bintoro panjenengan kersa rawuh wonten ing Adipati pamancat ning kenging menapa
Kanjeng Sultan babar pisan boten nate kersa rawuh wonten ing Kadipaten Penarukan. Bentenipun manggen pundi Kanjeng Sultan? Ya Adipati Tunggul kula. Nggih. Satenane ora ana bedane antaraning para adipati kang padha sumungkem ana ing Kasultanan Demak Bintara. Yen sira meri ingsun ora nate tindak ana ing Penarukan. Nggih. Iki dina ingsun wis lenggah ana ing Penarukan. Dados menika mung panyokraba kula ki ambak. Kaya mangkono. Waduh, pangapuntenipun Kanjeng Sultan. Nanging Kanjeng Sultan, Piye? Yai Tunggul. ampun keseso kondur langkung rumiyin. Ing mriki kula badhe atur pasugatan. Najan to namung arupi toya menika tandha setya tuhu. Menawi to Penarukan menika setya tuhu dhateng sesembahan wonten ing Kaya Kasultanan. mangkono ya. Dipun rantos sawetawis. Condrowati Condrosari. Ini Kaporo Ngarso. Iya. Sendal dipun tomo ngarupa warih. nggih. Ning warih iku iso ngilangake salib gundang. Pancen leres Kanjeng Sultan. Matur nuwun Monggo. katampa pinangka tandha pedhamen antaraning Demak lan Panarukan. Menika leres. Gak unjuke ya ya. Mangga. Mangga. Enggal dipun telasaken kemawon. Ayo. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sultan tindakan kok ora langsung nderekke bakar pisan iki piye? Wis dirukti ya. Sikados pundi Rama Sunan? Ora prayoga kesuwen mapan ana telas musuh. Prayogane sliramu iki kepengin kondur ana ing Demak apa isih kepengin ana ing Jepara? Kula tasih kepengin sanget wonten ing Panti Jepara. Yen kaya ngono milih Narpacundaka minangka pandherekmu. Menika babagan menika kula pasrahaken kalian panak kula pun kali nyamat. Kaya ngono, Nyamat. Milih Narpacundaka nggih. Ingkang pantes pernah dados pendherekipun Waratus Menanjung menika boten wonten sanes Yai Karebet Rama Sunan. Karebet. Bet, Kados pinercaya nderekke kondure wakmu Ratus Menanjung. Welingku sing ati-ati ya. Nuwun pamit tambahin pangestu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sang Nggih. ora usah bingung. Luwari tumenggung Probasmi. Probasmi Ngarso. Banyu pangapunten tepat kula menapa ngantos Kowe ora duweni luput lha menika nanging tampan ana pusaka iki. Karebet Paterono layang parti sorotmut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa kok gembledak? Karebetipun limpe kalian pawungan. Serat Pati Sora dipun rebut. Parti Soro direbut. Pledor le kowe. Tangi, Bet. Welingku supaya kowe hati-hati.
Nanging kowe teledor. Partisara keng diasta wakmu semenanjung kabraka cidra dening liyan. Mungsuhmu lawas goleki. Ngaten iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wis lakon pateni. Sampun kelampah karepet Jogja. Menika layang Partisara. Yen ora apa-apane tak pasrahke kelawanku. Lingako Prabu Sempi. Ora balik kowe. Nanging ora apa-apa. Kepiye penangsang? Senajan Prabu Semi mati saka tangan, nanging layang Partisara wis ana tanganku. Aku bakal jadi sultan ana ing Kasultanan Demak. Longko kasembadan penjangkamu lamun to isih ana karebet. Tak singkirake sop ngarepan Teno ning papan. Yes! Marat! Walah bet. Kowe kok musuh karo muridku penangsang. Sing kanggo duwa iki apa? Ra kaya ngono to. Wadalah, kowe kok padha ae. Mempem kaya krupuk rantang ketlobani. Tangi nggih. Mumpung karebet semaput ora ro gurune, ayo cemplungno julan nggih. Dinang meko. Nek butuh tenaga tak ewangi. Wong tuwa kok ora adil babar pisan. Bocah padha gelut, sing siji ditambani, lha sing siji kok diumbarke. Ora butuh wong karebet ora murid. Oh, mergo ora murite. Tangi le. Say, Iki, wis titi wancine nagih janji. leres. Mergo sing kecondokan Partisara layang kekancan kowe. Bali ning Demak dadi sultan. Sik, arep ngendi? Bali Demak dadi sultan. Nggih, Kowe enak temen arep dadi sultan. kula sampun aku layang Partisara. Ya yen kuwi Partisara yen dudu. Lho, cetok niki layang Partisara. Monggo. Coba diwaca. Purwaca. Boten pitados. Iki, Cekeli Der, nggih. dirungokke Heeh. kepada yang terhormat Bapak Kepala Desa Panti Harjo. Dengan hormat atas nama Bapak Sukijan telah menjual sapi warna putih ciri-ciri sumudu. Loh, kok malah layang sapi iki mau piye, Dek? Kowe ya disimpen. Sapa ngerti kena nggo dadi ratu iki. Dados ratu. Iya, Ratu napa niki? ratune sapi ning pasar Wage. Malah iso nyambi sisan nak ning kono. Nyambi kulaan. Ngenyek. Nggih. Gila Partisara sing asli tak simpen. Ngerti nek arep dimalingi tak simpen dhisik. Bener nak dungkulan maling. Ya pentingane dungkulan maling ya ngene iki. Layang Partisara. Sapa wedrake ing Bintara Demak keng kacondhoan Partisara bisa gumanti jumeneng sultan. Keng tapasma Sultan Babah Patah Jimpuningrat panetep panata agama Khalifatullah Amiril Mukminin sepisanan ing tanah Jawa. Iki sing asli. Yo delok kekaduan. Mergo sing duwe aku, sing nggawa aku iki tak wenehke muridku karebet ben dadi sultan. Ayo Bet, mulih kok sultan.
Partisara menika dipunumumke kalih Karebet. Cetha Karebet menika dados sultan wonten ing Kasultanan Demak Bintoro. Kula dados napa? Waton isih ana aku bakal kelakon dadi sultan. Caranipun kados pundi? Wiwit dina iki Nggih. kowe nglumpukno bala soreng-soreng wiwit sangka senori blatokan balon kelumpuke mengko yen wis nglumpuk jongkeng kae baning Demak Karebet patenono Sendika nglampahi. nah mula kanthi kuwi ben kowe karo aku iki ra duwe dosa Nggih. ayo sadurunge bali ning Panti Kudus utawa ning wismane dhewe-dhewe Nggih. ayo ndedonga muga-muga Bapak ingkang kagungan kersa Nggih. sakwise ngrawuhke pagelaran sandiwara ketoprak Wahyu Manggala pinaringan rejeki kathah Amin. barokah fid dunya wal akhirah Amin. pinaringan yuswa panjang Amin. selamat uripe Amin. selamat ketoprake Amin. selamat penuntune Amin. ayo bareng-bareng ndonga sapu jagat Monggo. a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.